Masak tongkol bumbu abang dikei kemangi. Halo guys, assalamualaikum. Iki aku mau isu-isu wis belanja ke Ibu Lijo ya guys. Iki aku tuku tongkol 15.000, terus tuku kacang 2.000, mari ngono tuku kemangi 1.000. Wis iku tok ya guys, mari ngono tak kei susuk micin. Mari belanja langsung iki aku eksekusi sing jenenge iwak ya guys. Iki tak resiki ndase, ya tak resiki rine, iki ya wis tak resiki sing jenenge telek-teleke ya guys. Pokoke sampai resik ngono lho. Oh iya guys, awakmu saiki masak apa? Aku mau isu wis mari masak, jangan karo uceng kuwi tak, jangan bening ya guys, suweger pokoke. Mari ngono aku wis nyambel, terus goreng tempe karo tahu. Iki ngono tak masak saiki, gak apa-apa ya guys. Iki ngono tak masak saiki duduk apa guys, soalnya lek digekesuk iki biasanya gak enak, ambune wis badhek gak karuan. Mari tak resiki ririne langsung iki tak umbah sing jenenge iwak ya guys. Ya pokoke wis diumbah sampai resik ngono lho. Lanjut iki aku mlebu menjero wis mari sing jenenge ngonceki brambang, ngonceki bawang. Iki ngono wis tak pethiki lombok, iki tak kei kencur, tak kei kunir. Iki ya wis tak kei brambang pring ngono lho guys. Lanjut iki tak ulek-ulek sampai pokoke sampai halus. Nah iki ngono wis tak percepat ya videone guys ben awakmu gak ngenteni ngono lho. Mosok kok kon ngenteni videoku sing ngulek-ngulek terus. Mari bumbune wis tak ulek alus langsung iki aku ngiris-ngiris bawang pre ya rek ben enak ngono lho, ben sedep. Iki lengone wis panas lanjut aku langsung nyemplungne bumbu-bumbu. Nah iki tak gongsrang-gongseng pokok sampai ambune wangi. Iki wis garing rek, ya wis tak kucuri banyu ya saidi-saidi. Banyune wis tak cemplungne lanjut iki aku mari ngene njiko iwak ya guys. Iki tak cemplungne kabeh sor. Mantap iki ambune guys. Tidak bisa berkata-kata wis. Pokoke enak iki sedep. Apa meneh marine tak kei uyah, tak kei micin, tak kei gula. Tambah enak pokoke. Iki ngono saus tiramku wis entek, dadine ya wis bumbu seadanya ya rek. Tak gongsrang-gongsreng maneh. Pokoknya sampai bener-bener meresap bumbune ya guys. Iki ngono wis sat, dadine tak cemplungne sing jenenge brambang pre. Yo iki jenenge kemangi, ben enak ngono lho, ben sedep, ben seger ambune. Ojo lali diaduk-aduk terus sampai bener-bener merata ya guys sing jenenge kemangi niki. Iki ngono iwake wis mateng ya wis tak delen nang piring ya rek. Soale iki wajane selak tak korai ngono lho. Oh iya, untuk videoku wis ana nang ujung akhir iki. Ya wis lek ana videoku lewat aja lali ditonton sampai entek. Ditunggu video selanjutnya. Assalamualaikum. Bye bye.